Aku salam kabeh. Karo kowe guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen kasengsem, sampean bisa sijine mandeg. Disaranake sinau kabeh parameter organisasi sing diteliti luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar utama perusahaan Project Biorobotics, ticker PRJ. Review iki adhedhasar informasi ing 28 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets organisasi Project Biorobotics kalebu subkategori. Therapeutic Medical Equipment, 43 perusahaan njupuk bagian ing asesmen. Kita bakal weruh pancasan ing pesenan ing mburi video. Asil sakab kanggo perusahaan sing diteliti, minus 6,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,5 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing wiyar banget, ing kerangka kabeh pasar kita umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang rating minus 6,5 poin kanggo perusahaan Project Biorobotics. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Project Biorobotics Corp lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng Project Biorobotics Corp nuduhake dinamika minus 3,2%. Marang owah-owahan rega ing 2% subkategori. Kapitalisasi pasar organisasi Project Biorobotics gunggungipun 3,15 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 66 miliar dolar. Nilai buku perusahaan punika $39 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 9 miliar dolar. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Project Biorobotics Corp ing subkategori nalika netepake regane pasar saham yaiku 4,743%. Regane buku 4,396%. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori, ala minus 1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang $8 sen 1 miliar. Utang kanggo buku kapitalisasi akun kanggo 21% saka ibu kutha. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Nilai pasar kanggo rasio laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 425,2. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $90 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator untung mangsa ngarep sing dikarepake dibandingake karo subkategori, ala minus 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 12,6. Rata-rata ing subkategori punika 5,6. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $250 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Taksiran indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 poin. Wates dodolan minus 36,2%, karo rata-rata 1,3% ing subkategori. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, tolet minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 2,338%. Sing 103% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $4.165.000. Dene kanggo subkategori yaiku $2.053.000. Evaluasi volume modal saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan perusahaan minus $119.200. Rata-rata ing subkategori $4.08. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Volume dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $329.000. Subkategori $369.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 12,8%, dibandingake karo rata-rata subkategori 4,9%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Procep Biorobotics Corp. Kanggo subkategori, tingkat iki 53%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $56.92. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $78.34. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis Securities Procep Biorobotics. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $56.91 US. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane rada murah. Valuasi perusahaan dipundamel ngginakaken metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 37,24. Mandeg mundut disetel ing 76,58. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil sesi tanggal 28 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker in SIP minangka transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan utama utawa wawas. Urutan ngelawan ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.